pinter. Orang cukup berat kono. Ora. Berat iki. Ora oleh makan pitik. Ora oleh. Rong gegem ora oleh. Ora oleh. Ra ndek pitik. Hah? Ra ndek pitik. Omong sapa ora duwe pitik. Temenan. Salamang nek ra ngandel. Ya salaman wong ora ngandel ra ndek pitik. Ya wis ora oleh njukuk ya wis. Ora oleh. Setitik bae ya, cegep-gem ya. Ora ya. Ya wis, ra oleh ya wis. Ya. Enakmu ya. Ya. Oleh turu kene oleh. Oleh. Oh, dikantin anu. Ora.